Iro kang gawe dadeng pikir rungkating batin aja tolong mlayu ada wono daring surga. Ayo, woro ratu-ratu ring damai yang rumongso abel marang ingsun. Ayo padha metu rene. Sapa kang gawe rungkating pikir aja cedak-cedak bakal tak untal malah. Sing ana ing ratah kene iki lho tadi wono prejan ingsun sang Barong prejen ora trimake ana sing rebut wong wadon kang tak tresnani aja depan kandepi sono ing kandoan. Ayo kang nyedhak orene lembur kat yo banyu ayo orang prajurit itu ayo jalan adu boyo kalian adu atau sing belum cuma pretek kulit ojo ngedek lan ojo nilai hati ya
Kemono Pendolan Rencana Isun Iki Melibatkan Angko Pasetran Gondo Rembani. Ayo, bos. Halo. Ayo. Ayo, melibatkan kulit solo, akan berbagai